Jam siji bengi wis turu lali hari kula Alhamdulillah. pikiran bayi aduh angin dikawaturi. Alhamdulillah. Assalamualaikum batur-batur kanda juring. Ketemu maning karo reang mangasep ning tabir misteri. Kanggo kandahan dinakian ki ana cerita sing Kang Purudin ning salah sawijining desa sing ana ning wilayah Kecamatan Patrol Indramayu. Kang Purudin ki pengen nyeritakaken pengalamane ning tahun 2008. Dadi waktu kunku ya Kang Purudin ki lagi ngerintis usaha aja. Wis lulus sekolah, dadi ki Kang Purudin ki lulus SMA ki tahun 2005. Mung bega orang lanjutaken menjenjang kuliahan, dheweke ki leuwih fokus langsung usaha lah aja. Waktu kun ku dagang. Nah, Kang Purudin ki duwe batur, arane ki Uri. Uri ki pada bae jaman kaya Kang Purudin. Batur sekolah SMA bengen tapi ki ora lanjut mengkuliahan ora apa. Pada fokus usaha ka. Ning kene ki ya Kang Uri ki karo Kang Purudin ki ya malah tambah akrab sewise pada lulus sekolah ya. Udah sering tuker pikiran, ki enak ki dagang apa aja ya ri sing payu. Ya mbu je anu den jacak ki dagang apa ya? Kan ka tahu bulat sing digoreng dadakan yo lah kayaknya angel je midrapane pokoknya mah wong lorokin ki sering tuker pikiran aja. Enake usaha apa sampai waktu pun ku ya Kang Purudin ki mutusaken kanggo njajal dagang gorengan yo ya alhamdulillah mulai jalan ning pinggir dalan kan dagangnya ki. Nah sampai salah suwijining dina ning tahun 2008 waktu pun ku Kang Purudin ki ditekani kenang Kang Uri wis lawas sih je ora amprok ki wangune mah lah 2 bulan ki ora ketemu ditekani ka woi Din ya prewen kabare alhamdulillah jere jora ya ira prewen mendi bae ya analah usaha aja ning omah. Oh iya aja kalesan wong lagi pada sibuk dewek lagi pada usaha dewek jadi ki ya wis mulai arang ketemu aja. Iya aja prewen aja anu je Din ira sukiki anak kegiatan aja ya apa jar yang paling dagang. Oh mone mah arep anu je rata kejak jalan-jalan mengume uwa kapan ya sukiki lah bengi jentas isa jam-jam 8 lah jam 8 aja jam 7 bae lah aja sembayang isaning dalan bae jare anu neki jare Kang Uri neki. Emangnya wanita ning endi sih ning Cirebon je iya ya wis lo apa-apa yang melu bae kone ira dagange ya wis gampang reng takang sore bae dagange jora sekaligus ya hitung-hitung refreshing reng ke jalan-jalan je. Oh ya wis hari kayang konon mah jare Kang Uri neki akhirnya ki ya sukiki neki janjian mangkat mengumae uane Kang Uri. Memang Kang Purudin ki karo Kang Uri ki ya baturan sing awit SMA tapi durung ngalami dijak dolan mengumae uane sing ana ning Cirebon gitu. Malahan mah ya Kang Uri dewek ki orelok cerita lamun dewek ki duwe uwa ning wilayah Cirebon ya orelok kanda ora apa kah ya wis lah jadi ki ya singkat cerita bae akhirnya ki sing wilayah Patrol ki jam 7 marani meng Cirebon boncengan wong loroan numpak motor sebenarnya mas waktu ning perjalanan ga ya ning kono ku ya kan ana sempet takon je Kang Purudin kening Kang Uri emangnya ana urusan apa aja ira korwane ira ki ya kayaknya dinas pisan. Iya jarang ki ana perlu je sira koro uwa anu je uwanira ki ya kayak ngapa sih ira ki ora lokanda je anu ki ya lamun duwe uwa ning Cirebon ki. Oh iya memang reng ki ora lokanda je sira soalnya mah ya melang diaru-arui kenang ngira melang diwadani emangnya nang apa wanirane soalnya mah uwane reang ki ya kesebutnya ki wong ngerti lah wong pinter. Oh maksud dira dukun jora iya je wane reang ki ya radakan dukun je mulane garek ya ora ki yang kandani ngira kone ki ya diwadani kenang ngira jora. Ning kono ku ya memang bener Kang Purudin ki ya ora terlalu percaya ning hal-hal sing mistis ki. Dadi ki ya Kang Purudin ki arepan gemuyu ku yo jare gairah ku wis mesem jare Kang Uri neki. Iya dadi prewen je irane ki arepan ngemat sapa jare Kang Purudin ki langsung nembak masalah kuun gitu. Ngemat sapa apane wong reang masih koro lilis.
Ya biasanya kan wong teka mang dukun mana ya sing pengen dikemat jor ini aku lagi demen sapa beli jar yang korlilis bae jor jar kangurine ki bukan yang ku je ya ana sing ngarepan dikemat jar lagi demen bocah wadon sejen jor ya karo gemuyu ka karo guyonan arane gawe wong ya wong bebaturan jor. Jadi ki ngomong kayang konon ki ya wis wajar pisan wis biasa pisan ka. Terus numpak motor nah waya tekang toang ki embuh toangan dia ora diceritakaken tapi teh ki ya ning kono ku sebenarnya mah wis mulai anak kedadian-kedadian sing aneh aja ning towange ki. Jadi pertama mancing toang ki ya orang patia ado sing desa ana bocah cilik kayaknya ki usia 7 tahun 8 tahun bocah wadon nganggo yang setelan rok lah lunga mamba pinggir dalan memang lungane ki mamba pinggir dalan searah karo motore Kang Uri karo Kang Prudin ki. Tapi teh bocah cilik ki aneh lunga ki sikile ki langkai ki kayaknya ki ya ora buru-buru ora gerada geruduk toli ki lamona uwong kan biasanya lunga tangannya limbean aja ya limbean ki ya ngayun ngiwet tangan ka tangannya ki mah wong lunga ki tangannya ki pajeg bae ora limbean aja lunga terus ora ning kono ku ya Kang Uri sing nyupir motor kan berudalan ya Kang Uri marep ngomai uwane yang ngomong ning Kang Prudin Den dirakaton jadin iya jari anak bocah cilik je wadon jor rambutnya sekian sebau iya je prewen jadi takoni tapi saya temen bae ya lanjut bae aja jarak Kang Prudin aku apa sih jadin ya watire bocah kune mah baik tapi ki ya bapaknya sing jahat je maksudnya prewen ya melange ki aku ku ya komplotan begal je kone ya bocah kune ditakoni bocah mau apa-apa kono aku pakerep bae aku diserang kenang komplotan begal je motor irane digawa aja oh iya aja anu jadin ya iya aja ya wis lah aku ya indahnya aku begal ta ya ambula pokoknya mau usah temen aja. Nah tadi kan ya bocah wadon ki diliwati kita bocah cilik sing lagi lunga ki diliwati nganggo motor kenang sorotnya lampu motor kan keliwat pas jora ya radakan petang dikit keliwat kah bocahnya kan ngiringan dilirik ki kenang Kang Prudin ya bocah kun ku hilang aja waya lampu motornya liwati bocah wadon kun ku hilang jare Kang Prudin ri bocah hilang jari sing bener jadin iya apa nyusup dia ya mbula mbusi nyusup mbusi setan jor jare Kang Prudin ku iya kayaknya mah setan buah apa tapi sing paling mungkin apa jare ira ya antara kuun lah lamun dudu begal jor ya setan ya antara loro kuun bae iya ya wis lagi ribuyut jor jare Kang Urine langsung ngomong kayak konon Kang Udine langsung gemuyu ngakak jor ya ora rasa wedi ora apa aja arane wong karo batur jor jadi ki rasa wedi ki ya bener-bener ya mbuh kayaknya ki seneng-seneng bae lah padahal mah waktu ning dalan dewek kayak Kang Prudin ki durung apa tujuannya ki mengumai uane Kang Uri ki arepan apa ora diceritakan kenang Kang Prudin ki kenang Kang Uri ki ora diceritakan ke tujuannya apa ya gara-gara keburu ketemu karo bocah kuun sih. Nah kurang lebih ki 15 menit sebisa ketemu bocah wadon cilik ning pinggir dalan kian ning kono ku ning dalan ki ketemu maning je jalan kin mah ya ana sosok sing liwat ning arepan nabrang dalan kondisi ki masih ning toang ki wetengen ki sawah aja jadi ki kayak nabrang dalan sosokin ki ya bentuknya ki ora padet kayaknya ki transparan putih ngambang wangunnya mah ana sedetik maliwat nabrang dalan ki seret jora ya senajan sedetik ya tapi ki jelas pisan lamun sosokun ku ya kayaknya ki kuntilanak ya jare Kang Uri karo Kang Prudin sing bonceng ku Din ira katon jadin katon jeri ana sing nabrang dalan je iya jere enggak katon jadi ki memang kayaknya ki kayak ngambang aja ora nempel lemah kah une apa jadin dia embu jere usia ayu lanjut bae jorana tapi sewis yang liwati sosok kuwen ya sosok kuwen mau sekedar nabrang dalan bae bung bae kan dalannya rep diliwati kenang Kang Uri karo Kang Prudin. Nah sewis yang liwati sosok kuwen liwat ki area sosok kuwen liwat ning kono kan Kang Uri sing nyupir motor jadi bawa rasa Kang Uri ki ya dheweke ki kayak arepan dibrongkos aja kayak arepan dibrongkos kenang sesuatu kayak dikekepi kenang sesuatu. Jadi lah mau semisale pikirannya Kang Uri ngelamun setitik baik kayaknya ki ya watire ki kesurupan tak prewen. Nah Kang Uri ki untungnya sadar nih masalah kayak konon ki Din iya jeri ajakan reang ngobrol jadiin apa kanda apa aja sampai reang ki ya ngelamun je iya jeri jora jara Kang Prudin aku
kanda apa ya, kanda apa bukan apa, iya kandanya bukan apa ya, kanda apa bukan apa aja, iya kandanya apa aja. Jadi ki sebenarnya mah padu ngomong bae aja cah, padu anak sing disemauri bae apa sing ngarepan diomongaken ki ya embo joro loro tambah loro pira aja re joro papat, wah iya ya masih bisa ya, bisa lah ngaco jokun mah gampang joro. Papat dikurangin 6, wah angel jokun mah, angel apa nih, gampang jokunku, gampang pira ya, minus 6 minus loro joro. Jadi ki pertanyaan matematika apa ki ya sing embuh bener melangkah kaitannya langkah apa ki ya dipok-pokaken kenang Kang Prudin. Wangune mah karena saking pinternya Kang Prudin tak prewen supaya ana sing diomongaken supaya pikirannya Kang Uri ki ya orang kosong jaja. Jadi ki Kang Uri ki ya ana sing diomongaken, ana sing dijawab jor karena Kang Prudin terus-terusan takon sampai akhirnya sada ado sing wilayah kuwenku sing lokasi kuwenku. Dau Kang Uri ki cerita mung bae ya kayak biasa sedurunge mangasep tambah adoh maning mung jero cerita kieun ki ning kene ki ya pengen ngucap nama tur kesuwun dikit kanggo batur-batur sing wis pada nonton video kieun, sing wis pada ngupai jempol, sing wis ninggalaken komentar, karo sing wis pada subscribe matur kesuwun. Batur-batur sing wis pada ngirimaken cerita atau liya wis pada ngupai traktiran kopi nih mangasep ki ya matur kesuwun. Mudah-mudahan batur-batur kabeh sakeluarga selalu ananing lindungannya Gusti Allah, dilancarkan segala urusannya terutama yang masalah rezekine sing lagi puyeng ya mudah-mudahan jaga pada waras, amin ya robbal alamin. Lanjut maning menceritanya Kang Prudin. Jadi Kang Uri ki cerita aja Din ya ira beruta beli apa sebab yang ki ya ngomong ngira aja sampai reang ki pikirannya kosong. Iya kayaknya mah kira pan kesurupan jora, iya aja sih. Jadi kira yang ngerasa ya awak reang ki kayak arepan brongkos aja kayak yang bulah bahwa rasa reang ki lamun setitik bega kayaknya ki ya pikirannya reang ki ana sing ngambil alih ya. Oh ya syukurlah jadi kayak kon sakitnya wis mending wis ya sakit wis mulai enak ya wis lah ayo terus gimana sampai akhirnya ki perjalanan ki teka ning umae uane Kang Uri. Nah uane Kang Uri ki arane ki Wacipto aja. Teka ning kono ku sekitar jam 9 bengi liwat lah. Jam 9 bengi liwat Waciptone gaya lagi midang ning ngarep rumah kayaknya ki wis lagi nonggoni Kang Uri karo Kang Prudin. Nah begitu Kang Uri karo Kang Prudin teka, Wacipto kan langsung ngadeg disangkanya kenang Kang Prudin mah arepan salaman karo Uri jor, tapi ki ora aja Wacipto ki ngadeg malah ya marani mengmotore Kang Uri tapi ki sing dituju bagian gurine. Jadi Kang Uri karo Kang Prudin ki diliwati uane ki kayak burak sesuatu, mana miang aja sing ado aja niburi ponakannya reang, mana miang sing ado jor. Nah tas kayang konon ki dau Kang Prudin karo Kang Uri ki mudun sing motor pada salim ning uane ki ning Wacipto ki re ya iya jawa aja, wah ira lagi apa handi tiburi kayang kononan aja ya. Kang Urinya kan mau meneng bae kine sapa aja kian anu jawa aja batur reang ya arane ki Prudin. Oh batur apa aja, batur bengen sekolah aja wah aja. Oh ya wis ayo mana aja dodok. Akhirnya ya Kang Uri karo Kang Prudin ki ya dodok ning teras. Jadi ya Wacipto ki ning umakun ku mung karo rabine bae aja cah. Sebenarnya mah anaknya ki ana loro, sing siji wis rumah tangga umay misah, sing loro maning ki lagi kuliah ning luar kota. Jadi ki ya seumah ki Wacipto ki ya mung wong loroan bae karo rabine. Ora suwe Kang Prudin karo Kang Uri dodok ning teras ning bancong, Waciptone manjing dikit sedelat. Nah tasanu ki ya rabine Wacipto ki taruhlah arane ki Wasinah je ya, Wasinah ki metung gawa toples isi rengginang apa segala macem jajanan kah. Ri bengi-bengi dolan menekaken je kayak langkawan bae. Iya je wah je wis janjian karo Wacipto. Oh wis janjian ya wis lah dipangani jaburannya je ya, uang mangantuk karepan turu je. Iya wis wat istirahat bae. Iya je wah ku ya tangi ku ya sing awit subuh ya sampai saking durung meremaning. Ya wis coba istirahat bae ora apa-apa je. Iya aja ya ongkong bae aja ya anu je ri je pokoknya arep turun ning omah kayak anak kamerane ya Udin lah taruh kamerane sapa lah kayak konon dinggok bae aja kayak konon. Iya je anu je wah je matur suwun. Nah tas kayak konon ku ya Wasinah ki ya wis turu je sementara Wacipto ki ya ning kono ku baturi ngobrol Kang Uri karo Kang Prudin jora. Jadi kini kayaknya ki ya mulai Kang Prudin ki bisa nangkep apa tujuannya Kang Uri ki ya monokaken je. Jadi ya senajan orang ngomong langsung ning Kang Prudin gak, Kang Uri kan ya takon ning Wacipto ki wa prewen wa ari bengi ki sida.
Ya sida jari irane penasaran, iya je warang penasaran pengen weruh. Ya wis sida jari kayang konon mah jara ya mung bae ya pun pesene waki ya becik jadi eling-eling lamona ana apa-apa terjadi sesuatu ki ya aja melayu ya terus ki lamona ana sing nakoni ki tulung aja semaur cukup nyengir cukup mesem aja nondokaken lamona ira ki ora seneng ya cukup mesem bae lah tapi aja semaur je. Oh nih kayaknya kan ya Kang Prudin kita tambah bingung kiki maksudnya ki apa aja ya apa gak kayak yang keren tadi kan Kang Prudin takon Ri sebenarnya harapan apa sih Jeri apa gak kayak yang konon. Oh iya jare waciptone gak emangnya durung kanda Jeri ning kini kining Prudine ke durung jewa jora sidak kanda ning dalan gara-gara na setan sih mau. Oh iya jadi ki ya sing cerita ki Kang Uri anu je si raje Din dadi ki ya ning guri umai uwaki jare uwaki ana semacam kehidupan apa ana semacam perkampungan ana semacam desa tapi desakin ki dulu desanya manusia si desanya apa desanya setan je ya Kang Urine aku mau ngangguk wae desa setan je temenan jora iya aja tuh berarti desa gaib je iya jora waduh je toli mene-mene ki tujuannya ki ya iya aja jare waciptone ki sebenarnya mah uri ki penasaran pengen deleng desa gaib je ai mau sekedar kayak konon jor jare Kang anune ki jare Kang Prudine ki soalnya mah Kang Prudin ki radakan kesel masa iya ado sing patrol marani ming Cirebon sing sekudua dheweke dagang ki ya dibela-belani baturi uri masa ya tujuannya mau sekedar pengen deleng setan je kayaknya kan ya lu ke dagang lah jauh duit jor jare Kang anu ki jare Kang Prudine kini ngati tapi ora diomongaken ora apa. Iya Din ya tapi ya yang ya orang sekedar ya cuma pengen deleng desanya setan terus wakin setan iya yakin setan terus ya wis ora harapan kayak kono apa. Jadi tujuannya Reangki ya sing sebenarnya mah harapan ganti obat ya. Siapa sing sakit emangnya lilis ya sira anu jadin lilis temenane kira iya lilis ki ya sakit apa ya sakitnya aneh ya sira sakitnya ki kayak anak sing ngirimi teluh kayak anak sing ngirimi guna-guna kadang ki ya lilis ki kayak wong edan saking ki ya dijak ngomong apa gak ya wis orang nyambung ora apa wis lawas ya anu je ri je ya olilah seminggu mah jadi ki ya ning wong tuane dewek ka lilis ki wis ora kenal je. Oh mengkonon je iya terus ya kun mau tujuannya Reang kan ya karena Reang kan dua uwa kan ngerti nih hal-hal kayak yang kenen nah uwa ki cerita lah mau naning guri umah ki ya anak desa gaib kayaknya ki ya ana obat lilis kini kono ya cak be ya harapan monokaken. Oh iya dadine ki ya Kang Prudin gak sing mau ne ya kayaknya kesel nih Kang Uri ki dadine ki malah dukung ya wis lah mudah-mudahan ya konek ya anak obat kanggo lilis jage waras ya tadi kan ya ning kene ki reangnya dijak jor jare Kang Prudine ku ya iyalah irane dijak emangnya iran ning kene harapan koros apa jora iya sih reangnya kone koros apa wis ira meluan bae jora tapi ya pun rongokaken apa sing dipantangi kenang uwaku iya jor jare wane kayak pokoknya mah jadin jenik anak pula mona deleng sesuatu deleng apa ya wis ya kari delengaken bae lamona ana sing nakoni pomarong aja semaur je oh iya aja wah aja terus lamona wedi sepira wedina tulung aja melayu ya wis meneng bae jeneng kono one uwak gawe garis ya wis ajeng liwati garis ya inggih Jawa jari kayang konon mana akhirnya ki ya wis jam pira kini jam 9:30 Jawa ya wis engko jam 10 mengguri umah jangan ngenteni waktune oh ya wis jadi ki ngobrol-ngobrol apa dikit sampai akhirnya tekang jam 10 mangga sepe izin minum kopi dikit ya mangga bater-bater pada minum kopi. Alhamdulillah. Alhamdulillah kopi ireng mantap rasanya orang berubah. Lanjut maning menceritane Kang Prudin. Nah sampai akhirnya jam 10 ki ya kelas apa sih mau ne ananing bancong ning teras pas apa ki ya dialih digawa mengguri umah ning guri umah ki ternyata guri umah wacipto ki ning kono ku kayak semacam kebonan ya kosong peteng rubet langka penerangan
ana barongan pring apa jenis kono ku, tapi kayaknya mah bersih katone ki sering dibersihi ke kenang wacipto kah. Memang pekarangan kin ki ya ora terlalu serem ora apa, tapi peteng aja peteng toli ki ya kun mau aja langka umah-umah warga sing sejen kah kelasa ki digelar ning kono tak ya wis ya re ya terus ya din ira dodok we dikit ning kene engko uwane gawe garis wacipto gawe garis sewise wacipto gawe garis ya konek ki wacipto ki ngomong ya konek ki becik ya cah ajang lewati garis kin ya watire ki mantakan ora bisa balik tadi segurine garis bae. Oh iya Jawa jora ya wis ya kun mah yang arep ngopi dikit udah dikit wane ya ritual dikit ya iya mangga Jawa. Jadi wacipto ki ritual dikit waca jampi apa segala macam kayaknya mah ana sing disulet wangi-wangian kah sekitar 10 menit wacipto ritual waca donga wacipto ki ngadeg mene jeri je koro prudin je iya Jawa nah meneng ira ngadeg ning kene becik pesene uak mau kaja sing loro aja semaur ditakoni aja Melayu toli ajang liwati wateskin je ya maksudnya ajang liwati wateskin ki prewen Jawa aja nabrang wates iya aja nabrang wates ya pokoknya maju sampai Melayu lah wis apa sing terjadi aja sampai Melayu masa dicokot aja jare wane ku kayang kodon nggih Jawa ya wis saking merem nunggu apa ya nonggoni instruksi sing uwa aja lamun irang ngerongokaken suara apa mbu suara apa ya wis aja buka mata kecuali uwa sing ngongkon ya lamun uwa sing ngongkon ya dau bukanan mata iya Jawa jadi ya Kang Prudin karo Kang Uri kan nurut ya ngadeg merem ning kono ku ya sekitar oleh 3 menit mah Kang Uri ki Kang Prudin ki ngadeg ki rasanya ki sesuai ki ngantuk ya ndas ki ada anak liyeng ya wongune mah dure posisinya ngadeg toli merem jora jadi ki anak perasaan ngantuk nah waya pak liyeng kayang konon ku Kang Prudin ki samar-samar ki krungu ana suarane wong wadon ki gemuyu aja gemuyune wong wadon sing cangkeme ditutup kah jora tapi teh ki suarane ki akeh toli sumber suarakin ki sing kadoan je Kang Prudin ki ya tetep orang buka mata ya kelingan ya kun sih perintah sing uwa cipto aja gerek buka mata jora sewise ana suarane wong wadon ana suarane wong lanang gemuyu jeung ngakak jadi suaranya ki kayak wong lagi ngobrol toli ki ana sing lucu kono ya pada gemuyu aja kayak konon ning kene ki Kang Prudin ki wis gemeter sebenarnya mah sikil ki kin kita menan tebu bodohan apa kin ki ya sekedar sound system ya soalnya mareang kan baru dewek mau kini ngarepane reang ki ya mau sekedar kebonan kosong langka apa-apa jora kin kita menante bebodohan sampai orang suwentas kayang konon ku wacipto ki ngomong bruk jadi buka matanya alon-alonan jecah jora nah Kang Prudin gak buka mata ki alon-alonan ya watir prewen ya pokoknya mah alon-alonan deluk dikit ternyata waya Kang Prudin melek nih ngarepane deweknya ki wis anak desa jecah anak desa jora desa ki umah ki amba akeh umah ki umat tradisional kabeh toli ning ngarep umah kunku ana wargane pada midang kayak niki lagi pada dodok pada ya ngobrol terus anak bocah cilik pada melayu-melayu ngang anak penerangane embuh penerangannya ki nganggo apa aja pokoknya mah ya anak penerangannya warnanya ki warna kuning ka lampu ki toli sing mantak gawe heran mani ki desa ning arep matane Kang Prudin ki lamona aslinya kan karang kan ya ora pati ya amba ora apa aja paling ya setengah lapangan bola kayaknya gak ora sampai ora apa setengah lapangan bola ki tapi desa kin ki katone ki ya bener-bener desa sing amba sing umumnya pirang-pirang nah waya Kang Prudin karo Kang Uri wis buka mata kan celingak-celinguk sementara wacipto kan ya masih ning ngarepane meneng beng layak bae kelingan pesene wacipto kan aja sampai ngliwati garis tadi mau layak bae aja Kang Prudin karo Kang Uri ku warga desa sing mau pada ngobrol mau rame-rame ki pada bocah cilik pada guyonan apa ki mandeg ndelengaken meng arae Kang Cipto mengarai Kang Prudin sebatur-batur ki nah tas kayang konon ki warga desa ku pada marani meng Kang Prudin je memarani Kang Prudin Kang Cipto Kang Uri jora monokaken tadi ki kayak heran kayak getun ka diperhatikaken diimplang-implang ya Kang Prudin nyamung deluk bae diperhatikan kenang Kang Prudin ki ternyata memang warga desa kene ki ana bedane je karo menusa umumnya ka dari si mantak gawe pembeda ki matane ki langka putih-putih ya jadi matanya ki ireng kabeh pada kayak mata sing ditato ka
Zaman kin kan ana ora mata sing pada ditatoni dadi kan langka putih-putih ya warnanya kan ireng kabeh ora kayang konon jajah matanya ki ireng kabeh ora bocah cilik ora bocah wadon ora wong tua dadi ki matanya kayang konon kabeh bari implang-implang ana sing nakoni Kang Prudin ki sing nakoni ki ibu-ibu bangune mah ya lamun menusa ka umur 50 lah ditakoni ira ki sapa jora ngomong ning Kang Prudin ki Kang Prudinnya ya ira ki sapa tekane sigi sing ngendi je ira ki je menakna ki arepan apa aja si ira ki jor Kang Prudin ki kadiparan arepan ngomong je untungnya gak kelingan je ning pesene Wacipto ki lamun nanti takoni kan aja semaur cukup mesem bae je jadi ya Kang Prudin kan mau sekedar mesem bae dipesemi cengir jora siraku ditakoni ku ya ora semaur je ora sopan jora ditakoni ku semaur aja cengar-cengir pesam-pesam langkah cangkem meta prevensi aja sih ora bisa ngomong ta aja ya Kang Prudin mau deluk sebenarnya mah Kang Prudin ki lebih mengkebedinan aja wedi pisan nah ning kono kan rame-rame pada ngurubengi Kang Prudin ngurubengi Kang Uri karo Wacipto sampai akhirnya ki sing ditakoni ki Wacipto irane ki lagi apa-apaan jeto je gawa bocah lorokin menekaken ki anak perlu apa sih irane ku menek maning jur jare Wacipto kini kayaknya kidau semaur anu je mbo je ampurane kula ku menek ku ya lagi ngilari obat ngelatih obat ya iya kula lagi ngelatih obat ya obat masa yang ngelatih ning kene obat apa aja ngelatih ning kene jadi ki si ibu-ibu ki kesane ki kayaknya galak ya ning kene malah obat langka apa ana aja kula ki yakin obat ana ning kene obat kanggo ponakannya kula soalnya mah ya penyakitnya ponakannya kula kita tekannya ki ya pada bae sing bangsanya kayang kenen je sing alam kayang kenen je sing dunia kayang kenen jadi ki ya kula ki yakin obatnya gaya anannya ki ning kene nah waktu kunku si ibu-ibu sing katone galakun ku ya ndelengaken mengkaki-kaki jadi ki anak kayak semacam pemimpin aja cah wong siji lanang kaki-kaki rambutnya ki putih nganggo udeng-udeng si kaki-kaki ki paling sejen penampilannya ki dibandingkan kenang warga sing sejen soalnya mau kaki-kaki ki matanya ki normal aja anak putih-putih ya anak ireng-ireng ya si kaki-kaki ku ya lunga marahin meng Wacipto Cipto nggih eyang jora kira aku masih wani menek bae aja ya to nggih je eyang jora jara Waciptone ku jadi irane ku lagi nglatih obat nggih eyang je melas ya wis ki obatnya ki ya memang ana ning kene obatnya kita upai nyah obatnya tapi poma aja mene-mene maning sih raki sakian terakhir sampai tekang seterusnya iraki aja sampai mene maning nggih eyang jor jare Wacipto niku ya wis aja suwe-suwe ning kene ora bagus kanggo awake ira mana aja balik nggih eyang jor jare Wacipto niku nah pas kayang konon ki ya Kang Prudin karo Kang Uri ki ya tangannya ki awake ki dikon mundur ka kenang Wacipto ki mundur ya Wacipto dulu Kang Prudin karo Kang Uri ki meluan mundur nindak mundur sampai akhirnya ki desa ning arep ki sing maune padang ake lampu apa ki dadi petang maning pak tep petang rubet sewise petang rubet kayang konon Wacipto ki ya mutah aja cah Wacipto ki glogok wah ya wah preven je ora apa-apa wis ora apa-apa je anu je sementara Kang Prudin ki ya ning kono ki masih heran je cah kayaknya ki ora percaya sing daun tas dialami kenang dewek ki temenan ta bobodohan je ya indahnya temenan ya masa iya bisa kayang konon ning ngarepan matane reang ki mau anak desa tulisakine langka indahnya bobodohan ya prewen cara gawene indahnya acting ya mungkin uang bisa lah dibayar jakon acting tapi ya bayar uang pirang-pirang puluh bayar pirang-pirang puluh uang pira duite jora toli ku desane ku endi sakine ya saking penasarannya Kang Prudin wa punten jewa iya aja pejadin awe tak beli Jawa reang monokaken Jawa meng desa mau ka ya wis los je mana Kang Prudin kan penasaran ya diputer karang pun kalau angkat tanda-tanda encak anak gubug encak anak umah encak anak kehidupan kono ku ya langka aja cah jadi Kang Prudin dewe kayak rasanya kayak orang manjing akal lah orang gitu wis beres masalahnya jayu pada mengarep maning jadi pada mengarep maning uane ki ngupai obatnya mengkanguri ri jadi ki obatnya aja kanggo lilis ya orang bakal rabinira nggih jewa je matur suwun nah di kono ku dadi ki sing diingok nang Kang Prudin obatnya ki dibuntel nganggo godong gedang tapi teh godong gedang garing gak cah nah terus ki
ning jerone ki kayak ana serbuk semacam embusi gula, embusi uyah aja kungku. Warnanya ki putih-putih radakan coklat kah. Tapi ya lamona uyah makanya ki uyah wadag ya sadakan gede. Wah jekine ki wa obatnya ki rewen cara ngobati lilise. Ya mbu je sih raja anu jari. Wa dewek gak mau kan ora takon ora apa je buruh dewek ya wane diumbangi jor. Iya je wa toli prewen je wa. Deleng je mainnya tak dilat. Jadi didilat kenang wane ki oh uyah je kingki jeri. Iya aja iya doli prewen ya wis lah dinumakan ben yang lilis ya insya Allah ya lamona memang kudune waras mah kok gak waras ya. Oh ya wis ya teh wari kayang kono mah. Akhirnya kan ya kan wis bengi aja masih ira harapan balik ya prewen jadin harapan balik. Oh maning gebaya jeri yang masih gemeter sih kelar yang keja masih lemes. Ngereang kayaknya ki ya embulah masih ora percaya apa sih mau dialami kenang reang mending nih kene bae ngendong yang ngendong ora apa-apa balik esuk maning ya. Jadi ku bengikun ku ya pada ngobrol karo uane terus uane ki cerita pengalaman-pengalaman gaib sing menurut Kang Rudin ki kayaknya ki orang mancing akal. Masa iya sampai kayang koron, masa iya sampai kayang koron, tapi ya pengen ngomong orang mancing akal, orang bisa dipercaya deweknya ke daun tas ngalami kejadian sing kayaknya ki orang mancing ning akal ya. Jadi ya embulah blenger Kang Rudin ki. Intinya mah ya sugikine ki ya balik ya wis Kang Rudin mah ya dudunaken ning umahe kenang Kang Uri. Selanjutnya kan urusannya Kang Uri jora. Sampai 5 dina sewise dinakun ku Kang Uri kita kamaning menggena dagangnya Kang Rudin takon rewen jeri lilise alhamdulillah jadin saking lilis bisa di Jakanda wis kenal ning reang wis kenal ning wong tuane. Oh toli prewen ira je nganunnya ku ya ngupai obatnya ya tak ceritakan kabeh ning wong tuane lilis kayang kenen yakin obatnya ya dadiku terus ya dicampur karo banyu diinum kenang lilis ya alhamdulillah ya sebisa minum obat ki lilis ki ya mulai katon perubahannya ya mulai kenal ning wong tuane kenal ning reang saking bisa dijak ngobrol ya. Oh ya syukurlah hari kayang konon mas sampai akhirnya ki ya temenan Kang Uri ki ya kelakon nikah karo Yulilis ya ceritanya ke pragat mung semono bae matur kesuwun kanggo Kang Rudin sing wis berbagi pengalamannya. Mudah-mudahan ya bisa ngibur batur-batur kabeh semisale Mang Asep gawakna ceritakin ki ya ora sempurna ana sing keliwat anak kata-kata sing ora dipahaminane kayak jaluk pangapurane bae. Jaga terus kesehatannya batur-batur kabeh reang pamit undur diri. Assalamualaikum.